Mas Suprato, Mas Jetis, Tanggono, Mas volumenya Mas. Menu enteng lho Mas. Monitore. Oh monitore sampai tambahi. Matur nuwun Mas Sutradara Jetis. dalam monitore. Minangkani pamambutan spesial kakang Bapak Ibu Bapak. Ojo mun Kangen sun sombong sing kira kebiasmani. Sugeng damel sedaya para pandhiri ingkang sambut rawuh. Pak Wan Sainting Bojo, Pak Jo, Pak Yanto. Spesial kagem Bapak Ibu Wakil. Mergo rika Pak